sisiku nalikane sepisah ketemu wong ayu dadi lagu Rinter siang dalu Kinurba jiwa rodo Undang rasa Dunget sing kalbu Merengu ya segoro Kata bisa Luluk ke hatimu Lanjut Bapak. Istirahat sih. Oh istirahat. Mimik. Sajake jenengan kok nggih ngulak. Nggih. Nggih lah. Rada ngelak nih nggih. Rada ngelak. Ben awet ya. Nggih. Ben awet nom maksudnya nggih. Dan jenengan kan tasih enem. Wih, ampun. Nggih. Pripun to jenengan ki enem lho, tong rambut mawon tasih brungut-brungut. Disneni Pak RT nih kalau juran nggih. Nggih, sugih rawuh Bapak RT. Pak RT nggih. Jan. Mangga. Sabdo pandita ratu Brek sliramu Kadya ing sisiku Mugi kok mesti ngilangi Treges aku bakal lagi pahami Bapak Arjo lali. Dadi leke wadiku nalikane sepisah ketemu wong ayu dadi kono ati dadi anak lalu Kinurba jiwa rodo Undang rasa Kata sekalku Lerengku ya segoro Kata bisa Luluk ke hatiku Boten ngelak pun sampun iki. Oh, sampun. Pun boten ngelak niki. Oh, mari ngelak. Nggih. Sabda pandita ratu ing siramu kadya ing sisihku amugi Gusti Gusti ati Teges aku bakal kinowo Matur suwun. Matur nuwun Bapak Arjo nggih.
Terima kasih matur suwun luar biasa 2 buah tembang. Terima kasih Mbak Lia. Ingkang sampun nganturaken sinareng kalian kadang kita. Ingkang sawetawis durna swanten ingkang mugia